Akeh wong wadon saiki khususe sing wis rumah tangga, sing ora duwe akal sehat, pada seneng lan tau tawa selingkuh, ngleti kesenangan ning jabat. Gorohi wong lanang mangkat kerja dewek, wes siap-siap SMS-an karo wong lanang. Lia ketemuan jalan-jalan, kosing inep ning tempat penginapan. Emut feeling-e wong lanang kuwe landep, walaupun ditutupi repet-rapet. Kapan waktune wong lanang pasti ngerti, Gusti pasti naing ngerti lewat tanda apa bae. Biasane angger wis ketahuan alesane akeh, malah nuduh balik neng wong lanange dewe. Kurang nafkah, kurang perhatian, kurang nyukupi, kurang tanggung jawab ning bojo. Kuwe kabeh alibine wong wadon sing ketumbuk selingkuh. Padahal emang dasare watese ora dirubah kecuali malaikat nyabut nyawane. Miris tapi kue faktane, ora duwe rasa melas ning wong lanang. Ora mikir bahwa perbuatane ngerusak nama baik keluarga. Sing penting bisa ngrasakna nikmate berzina karo selingkuhan, nanggep wong lanange dewe. Langka gunane nganggem lanange dewek, jiki nganggep wong lanange rek wadeni. Pengine terus lakoni dosa zina karo selingkuhan.